Nugroho laras kompak to Mbak Latin. Pripun? Semangat dan kompak ning ana sing saking semangate gedubuk-gedubuk. Ora apa-apa. Itu adalah apa jenenge kreativitas. Kreativitas. Iya, yang harus nek kon baleni wong ra iso. Ora iso. Menika sampun caping dina. Ya. Lanjut. Lanjut, sampean pokoknya lanjut terus sampai pagi. Podang kuning, podang kuning, podang kuning pira iki? 200. 250. Wah iya. 350, 400, 450. Podang kuning tok. Mas, Diaturi asmane Pak Sinten. Pak Sinten, Pak. Wah, yo. Hebat. Tepuk tangan untuk Pak Sentot. Oh, luar biasa. Pak, tenanan ora? Pak Sentot yang musik. Ayo, ayo. Pak Sentot? Ya. Pak Sentot tenan ya kudu Pak Sentot. Nah. Bayo. Apa Pak Sentot? Iki podang kuning, podang kuning, podang kuning. 200, 300. Nyuwun apa? Cek meneh.
Tepuk tangan kagem Pak Sendat rumiyin. Perlu seket. Atang atus. Oh iya. Papat seket. Pak amun dintek wis ya, Pak. 500. 5 seket. 600. 50 ae Pak niku. Gubuknya suara Pak Sendat. Oh, siap Pak Sendat ngene. Tatin wedok 1 juta, kowe lanang 50 wae. Kula iki biasane selaris juga kloso dhewe, ayu dhewe balesem dhewe iki susuk. Wis senajan mriki 1 juta kene 50 ora apa-apa, kan gremone aku. Ora urung Mbak Tatin ya setoran karo aku. Iya, Pak. Terus Nak, aku piye, Pak? Nak Tatin, Iya. bengi iki sampean tak del. Ora sentok setoran karo mboke ya, Nak. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Tukang pilis laris. Menika Pak Sendat nyuwun gubuk Asmara. Nggih. Pak Rizky Ya, gubuk Asmara. Mas Rizky Juragan PLN. Hah? Bos PLN. Tem PLN. Oh, siapa? Bos apa? PLN. Tem PLN. Ngambut gawene terpundi, Pak? PLN. Bulan bareng. Oh, PLN. Ten. Ayo. Yo dikancani lagi. Anu Mbak Tesa. Tessa kau nang sini kau cantik. Tesa karo Neha langsung berdua ke sana. Iya, biar rame. Tesa Neha karo Mbak Tatin. Mau disingkir sik buat rojone tan.